Sadaqallahul adim, sadaqallahul adim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Mugi tansah berkahi dumateng temanten sarimbit wasana ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun kawas dening panjenenganipun Ibu Mutmainah matur gunging panuwun kaaturaken mugi lumeber dumateng kawula dalasan panjenengan sedaya. Bapak Ibu sidaya ingkang tansah satu hudhatin hormatan. Senajan sampun kawisuda minangka raja sadina ratu sadalu. Karena enget purwaning dumadi putra temanten sigra sungkem kunjuk rama kelawan ibu. Kawiwitan sungkem putra temanten putri kunjuk kakungipun kaembeni dening ibu juru pangrakiting busana. Dewi ning kepaes tatarias temanten Eva Wedding mijil saking Leden Gerih Kadipaten Ngawi Ramah. Sungkem putra temanten sarimbit kunjuk rama kelawan ibu bebasan. Hampir sani indahing ibu Pertiwi. Kunjuk ibu juru pangrakiting busana saking Eva Wedding kadherekaken sumangga pun kula dherekaken. Tanggaping sasmita ibu juru pangrakiting busana saking Eva Wedding tatarias temanten mijil saking Leden Gerih. Dherekaken putra temanten putri kang kepareng lenggah sesedokan wonten ing ngarsa putra temanten kakung. Sugeng kunjuk kakungipun Pratandha Yekti pangabektening putra temanten putri kunjuk kakungipun sigra ngaturaken sembah bekti kanthi pangandikan kang sarwilirih. Kang Mas pun ngaturaken sembah bekti kunjuk panjenengan Kakang Mas. Pun kula pasrah jiwa kelawan raga dumateng panjenengan Kakang Mas. Sembah pangabekten kawula dumateng panjenengan Kakang Mas. Diajeng garwanipun Kakang tak tampa ya diajeng. Sembah pangabektemu ya diajeng. Mangertenono diajeng garwanipun Kakang. Katresnaning Kakang mung awakmu ya diajeng ora ana wong wadon liya ya diajeng kasing yen dawuh Kakang Mas. Ayo diajeng tak derek sungkem kunjuk rama ibu ning siji. Piwulengi Kakang panjaluke Kakang curiga utawi duwung utawi keris kang tumandha ana gigir oleh Kakang lolosen ya diajeng kasing yen dawuh Kakang Mas pun estaken dawuh panjenengan. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim curiga utawi duwung kalos katilar wonten ing madyaning kursi gading kang kancana selop ugi katilar tansah kawistara gegandengan asta bebasan kadya gula kemepyur pulut datan kinggang sarambut pinara sasra katon terpepeh ganya jumakas sigra tumungkul amari kuliah konjem ing Bantala Wadani temanten saripit tanggaping asta sumengkeping jengku manunggaling cipta rumasuk ing sanubari Bapak pun kula ingkang sowan Bapak ngaturaken sembah bekti kunjuk panjenengan Bapak. Pangapunten ingkang kathah kebilih Prabu Retna kagungan kalepatan dumateng panjenengan Bapak. Ibu men kula Eko ibu ngaturaken sembah bekti kunjuk panjenengan ibu.
Rama ibuhan nampi sungkem ingkang putra sumedha teng Wardaya tan bangkit cinayudan sakala inglos wis pamidhanganira miniwir-niwir maneh kanthi kebak ing rasa sutresna kang asih taksih kaambeni dening ibu juru pangrakiting busana saking Eva Wedding gumantos sungkem kunjuk Rama lan ibu pun kula ingkang sowan ibu kula Prabu Nur Hayati ibu ngaturaken sembah tuti kunjuk panjenengan ibu lepat bebilih kathah kalepatan saking kawula dumateng panjenengan ibu pangapunten bebilih kula langkung inggil anggenipun matur dumateng panjenengan ibu ya yenduk putranipun ibu lan bapak Le Eko Ceri Oktar Riawan tampono sing Rama lan ibu yang yenduk dadi ana jimat paripih awakmu sakloron wis dadi bojo tungane bapak lan ibu aja sok gampang nyawang liyan yonden yongger yonle kasing yen tampun estaken dawuh bapak ibu Sigro tumungkul amarya kuliah konjem ing Bantel wadana pengantin saripit tangaping asta sumengkaping jengku bapak kula ingkang sowan bapakipun kula Eko bapak ngaturaken sembah bukti kunjuk panjenengan bapak kula sekaliyan Dik Prabu ibu iya le putranipun bapak lan ibu mulingi bapak karo ibu siji niatono sing apik nggih bebrayan awak mesakloron karana dawuh para kiai inamal a'malu biniyat inamal a'malu biniyat yo le yongger yonduk kabeh kuwi tergantung marang niate yen niatmu apik muga-muga tansah kantuk apik yen niatmu bagus muga-muga Gusti Allah paring bagus marang awakmu sakloron yo le yongger yonduk pun kasinggihan dawuh estaken dawuh bapak ibu putra temanten sarimbit hanambi sing Rama lan ibu sanalika hangles kekes kadilunasan bebanyune kembang-kembang kang waspa Bramijil yen cinandra bebasan kadya murtira kang rinonce karena ingkang purwaning dumadi Rama kang wis kuwuh hangukir jiwa kelawan raga minangka dadya lantaran temu ibu kawus ngandhut salebeting Candra Dasari saha hanggula wentah wiwit kalaning samono ngantya ing dewasa Dung tajuriga kang kalolos kawang sulaki nonton gigir walikaning putra temanten kakung dening putra temanten putri selap ugi kaagem malih paripurna sungkem kunjuk Rama kelawan ibu putra temanten sarimbit paripurna kadhawuhaken kagungan kewajiban kunjuk temanten putri putra temanten kakung ingkang ginelung ing tri perkara kewajiban putra temanten kakung pring temanten putri siji wajib ngayemi loro wajib ngayomi ingkang ana telu wajib ngayani tertamtu wajib paring rejeki guna kaya kunjuk putrinipun garwanipun kacar kucur asok tumpa kaya guna kaya kacar kucur wong liya manjinga dadi sadulur asok tumpa kaya guna kaya wong liya manjinga dadi keluarga saking beras kawak arta receh tringkang sarwi kawak wong liya manjinga dadi sanak Mbak manten mandang Mas manten diajeng garwanipun kakang tampanana ya diajeng rejeki saka ngarsaning Gusti Allah lumantar kakang aja mbok sawang sithik akehe ya diajeng ning sawangan katresnan kakang marang sliramu diajeng jumbuhna lakumu karo pangandikaning Gusti Allah ana surat Ibrahim ayat 17 ing sakartum lazidanakum bala ing kafartum ina adabil asadid sing sapa wong gelem syukur marang nikmate Gusti Allah mongko bakal den tambah nikmate sing kufur marang nikmate Gusti Allah tertamtu bendune banget parane kasinggihan dawuh pun estaken dawuh kakang Mas tinampi ing kaju kang sinulam edi kelawan peni
pengantin putri tansah dadya wanita kang gemi setiti ngati-ngati dalasan surti. Titipno ibu diajeng kiri-kiri nduk putranipun ibu binaringan Joko Mantrok ben berkah yenduk yongger guna kayane kakangmu bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bakal tak simpen ana gendhaga kencana gendhaga mulya ora bakal tak buka yen sliramu sakloron durung mantu mbubak sok yongger yenduk pun estokaken dawuh Rama Ibu. Tasih kawula dening Ibu juru pangrakiting busana saking Tatrias temanten Eva Weding Mitul saking Ladan Gerih Kadipaten Ngawi Ramah. Dahar Kembul putra temanten Sarimbit wonten ing Madyaning Sasana. Piring katampi dening putra temanten kakung putra temanten putri dulang garwanipun kakungipun. Tangan kanan pegang sendok, tangan kiri pegang dagu mbak manten, dagu alias janggut. Kanthi bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Nggih mbak manten, dagu alias janggut diagagi ugu dibaca dagu saged ugi diwastani janggut. Gumanti mas manten dulang garwanipun sami dahar sareng menyilang mas manten, tangan kanan pegang sendok mas manten dan mbak manten monggo. Derek Kanjeng Nabi Muhammad kaping 3. Paripurna dahar kembul putra temanten Sarimbit sego punar sego di temanten ngunjuk trutuh degan ijo kang uwah sepisan kang majeng ngalir ngilen kang mengku pralambita muga temanten Sarimbit paripurna kadhawuhaken tansah nderek dawuh para kyai, para alim, para ulama, para santri ibu nyai. Nindakno salat ing 5 wektu sedina sewengi isak subuh luhur asar lan maghrib. Kaunjuk kagem telas mas manten dibuat habis nggak apa-apa. Ngantene ketoke ya ngowolak jarine. Monggo kagem telas. Matur gunging panuwun wujuding andum rezeki saking ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa kanthi maos basmalah bismillahirrahmanirrahim sinigar dening putra temanten Sarimbit wujuding panggang ayam kampung sampun sigar dening putra temanten Sarimbit mengko pralambita katresnaning temanten tansah dados gegandelaning ati temanten Sarimbit. Wis paripurna wonten madyaning sasana rinengga. Wis paripurna wonten madyaning sasana rinengga. Suarane para kadang saking Revansa musik ketawang Ibu Pertiwi. Ginilah sigra luwi suwuk. Sangga. Sarjo kang dherekaken foto temanten sekalian Rama Ibu monggo Bapak
Ahmad Sarni Sarni Ibu Jamiantun monggo jumeneng putus kalian temanten ya lagi iki ya MC Randwi nggon-nggonan iki lagi iki ya kecowopet bebar dipangku aku Mas Yusuf karo Bu iki tapi aku rawani dipangku lah kono remason tok ya ambune beh wis lampu lho piye iki terus oh ngaten ki guyon Bu guyon wangi kok buke sing remason niku kula rentuk kembeng lho monggo ingkang sampun pikantuk daren bakso monggo putus kalian temanten manten bareng yo-yoan panggang alhamdulillah niku wis jan luar biasa. Pangapunten nderekaken wilujeng siang ahlan wa sahlan fi kudurikum. Wilujeng rawuhipun kadang pisan saking Semen Paron Kadipaten Ngawi Ramah. Mangke kasuwun kunjung panjenenganipun Bapak Suwantisra Ibu Hermini ugi jumeneng nderekaken putus kalian temanten katen nggih. Ingkang sampun kawas asmanipun samangke kasuwun berkah foto paripurna foto catur werda catur papat werda sepuh mekaten nggih monggo kripik gedang kripik telo mengke tapi saderengipun niki badhe wonten tari rumiyin menika ingkang badhe katur monggo nggih foto catur werda ditutupna riyin nggih niki badhe niki tari Mas operator mengke dipun siapaken tembangipun tari beksan Ngawi Ramah saking Ananda Meisha nggih kunjuk kadang-kadang saking audio monggo Sirlinda nderekaken wujuding tari beksan Ngawi Ramah nderekaken pur kadang anggenipun dahar bakso wonten kalenggan siang udah monggo kadherekaken.
Kok diam saja, tepuk tangan dong. Matur suwun adik Ananda Meisha, monggo kepareng putus kalian temanten. Kasuwun ingkang sampun kawas asmanipun samangke kasuwun berkah putu. Kripik gedang kripik telo dawuh kang kula tampi mengatakan Pak Puh Somo, Pak Puh Siman sekeluarga, Mbak Lasmini sekeluarga kasuwun berkah putu, Bapak Makmur sekeluarga, Lek Yos sekeluarga, Ibu Rusti sekeluarga, Mas Terus sekeluarga, Mas Pur sekeluarga dari Prambanan. Ini ku saking keluarga temanten kakung. Sesi foto dari temanten putri mangke Mas Mahmud sekeluarga, Pak Sarwin sekeluarga, Mas Agung sekeluarga, Mbok D Katmi sekeluarga dan keluarga yang ingin berfoto bareng dipersilakan. Nggih. Boten kula telompen. Bu Pohsu sekeluarga, Bu Pohni sekeluarga, Pak Yanto, Pak Lurah sekeluarga, Mas No sekeluarga, Mbak Lia sekeluarga, Le Antok sekeluarga, Mbah Jan sekeluarga, Mbak Ari sekeluarga, Mbak Rosa sekeluarga, Mas Oki sekeluarga, Mas Tes sekeluarga, Mas Arif sekeluarga, Mbak Dewi sekeluarga, Pak Puji sekeluarga, Mbah Kas sekeluarga sedoyo. Kasuwun berkah putu monggo satunggal bloko satunggal nderekaken. Kripik gedang kripik telo sithik dang watone warata foto sekalian temanten saribit monggo langsung ingkang sampun kawas asmanipun sinartan pasrah panggula wentah saking panjenenganipun ingkang sampun kapiji dening panjenenganipun Bapak Swandisra Ibu Harmini. Wonten ing kalenggan siang mriku mboten kamawantur matur piyambak hanamung kandhek wonten ing madyaning jangga. Kasuwun samangke panjenenganipun Bapak Kades Suyanto kasuwun berkah putu. Nggih. Bapak Ibu monggo foto sekalian temanten, jangan menunggu pose, nggih. Pokoknya foto sekalian kadang foto atro pangarsa Mas Yusuf ngaten. Sekalian temanten nderekaken pasrah panggula wentah panjenenganipun Bapak Suwandisra Ibu Harmini sampun kasuwun hanjejeri duta sarya. Kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Kades Suyanto sasono swasana kadherekaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng para punden, para sepuh, para bini sepuh ingkang nganggung mastuti dumateng poyan ingkang taman ingkang kula bekteni. Kunjuk dumateng para alim, para ulama, para haji, para hajah, ibu nyai ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang dadi kinurmatan. Dumateng Bapak Ahmad Sarni saha ibu ingkang tansah kula hormati, temanten sekalian ingkang berbahagia. Jadi nggih keparenga kula matur awit kula pinangka sulih saking Bapak Swandi sekalian kinen ngaturaken posing gati. Jadi nggih saderengipun monggo kita atur puji syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala dene punapa wonten ing ngriki kalenggan punika panjenengan sami dalan kula saged
kempal wonten ing pahargyan punika kanthi pinayungan karyajan tebih ing sambikala. Salawat wa salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang syafaatipun tansah kita ajeng-ajeng ngawit sakmenika dumugi minjing wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Para punden, para sepuh ingkang ngedhat kinurmatan, nggih Bapak Sewandi sekalian, lumantaran kula nggih ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng Bapak Ahmad Sarni sekalian saha ingkang rawuh kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman tansah kasarira dumateng panjenengan sami dalasan kula. Para lenggah kakung semanten putri ingkang kinurmatan, Bapak Wandi sekalian, nggih kula sing dadi ngaturaken nglarapaken sekar cempaka mulya sesale nggih menika nak Mas nganten ingkang paring asma Iko Ceri Oktariawan kunjuk dumateng Bapak Ahmad Sarni. Monggo anggenipun anggula wentah nggih manut tata cara mriki ingkang tasih senengker wonten ing wilayah mriki. Salajengipun Bapak Wandi marak sowan wonten mriki tartamtu dipun nganti kathah pangombyong tartamtu kathah kalepatan nyuwun lugungi samudra pangapunten ingkang saageng-agengipun. Nggih salajengipun mbok bilih sampun paripurna pawiwahan menika Bapak Wandi sekalian saha pangombyong pengarak temanten kakung nyuwun pamit nyuwun doa restu mugi mantukipun saking pahargyan menika ngantos dalemipun suwang-suwang mangya rahayu wilujeng niriking sambikala. Perlenggah kakung putri dhat kinurmatan Bapak Sarni Ahmad Sarni ingkang kula hormati, Bapak Wandi nggih maring amanat dumateng kula nggih bilih benjing akad kliwon tanggal 21 Juni 2000 selangkung atawis tabuh sedasa kasuwun nggih menika ngrawuhaken temanten sarimbit saha pangombyong saperlu wonten ing dalem semen mriku badhe kawisuda ngunduh mantu. Wusana kula ngendika dhateng sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sedherek ingkang sasatu dhateng tata titis nggih ngaturaken pasrah panggula wentah. Saking panjenenganipun Bapak Kades Suyanto matur gunging panuwun. Bapak Ibu sedherek ingkang sasatu dhateng moga ingkang sampun mironggan kasuwun berkah putu saderengipun putra temanten Lukar Busana mekaten kirap kan redan saderengipun katampi badhe wonten wujuding pambagiorejo saking panjenenganipun Bapak Kades Supriyono ingkang badhe kepareng ngaturaken pambagiorejo saking panjenenganipun Bapak Ahmad Sari kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kades Supriyono sasana kadherekaken sumangga. Mani mani mbak
Moga Bapak Ibu ingkang sampun mirengken kasuwun berkah putu karena mengki sedaya malih putra temanten ganti busana makaten monggo. Nggih, pangapunten menika karena panjenenganipun Bapak kades wonten acara mendadak. Menika langsung katampi dening panjenenganipun Bapak Jadi. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Sardi kasuwun Hanjil Jeri Doto Sarya makaten monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya ahalan nikah wa harrama sifah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwata illa billahi aliyil azim. Amma ba'd. Khadatul kiram, para alim, para ulama, para kiai, para haji ngantos kula hormati. Dumateng sesepuh pinisepuh sedaya undangan ingkang rawuh ing siang ngantos hormati. Mboten kesupen sahibul hajat Bapak Ahmad Sarni dalasan Ibu Jamiatun ingkang kula mulyakaken. Mboten kesupen malih kadang besan panjenenganipun Bapak Suwanti dalasan Ibu Harmini ingkang kula hormati, terutama teman-teman berdua yang berbahagia. Inggih monggo ngawaliatur wonten kesempatan yang sae ingkang berkah barokah menika kita sepindah mboten supen nambahi rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menika monggo kita ikraraken sareng kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Inggih katitik wonten kesempatan ingkang sae menika kita sedaya saged hormat, saged ngrawuhi undanganipun Bapak Ahmad Sarni, Ibu Jamiatun kanthi acara walimatun ing siang menika kanthi keadaan sehat mboten minangka halangan setunggal punapa-punapa. Amin amin Allahumma amin. Inggih kaping kalihipun shalawat wa katur dumateng junjungan kita panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setunggaling nabi ingkang ajeng-ajeng pitulunganipun utawi syafaatipun awet ngalam donya menika ngantos benjang wonten ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya ingkang rawuh ing siang menika khususipun teman-teman berdua inggih menika Ananda Bapak Retno Nur Hayati kalian Mas Eko Ceri Oktariawan estu tansah diparingana pitulungan ngantos benjang wonten ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh tamu undangan Bapak yang kula hormati, inggih sepindah kawula minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Ahmad Sarni kalian Ibu Jamiatun sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah dumateng panjenengan sedaya ing tansah kersa karaya-raya ngrawuhi undanganipun sak perlu hormat, sak perlu ndongaaken anggenipun gadah damel nggih menika walimatul ing siang menika. Inggih mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya wau estu mugi beto barokah manfaat maslahah bidin wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Dene salajengipun nuwun sewu sakjane menika wakilipun sing Bapak Sarni menika Bapak Kepala Desa Bapak Supriyono nyuwun pangapunten ingkang kathah amargi acara mendadak boten saged rawuh kawula supados makili wontenipun acara ing sang menika termasuk wakilipun Bapak Ahmad Sarni. Ingkang salajengipun kawula minangka wakil sing Bapak Ahmad Sarni kaliyan Ibu Jamiatun matur nuwun sanget dumateng tangga tepalih sanak kadang terutama sinoman barokah. Jenenge man barokah mugi-mugi sinoman barokah anggenipun bantu wonten dalipun Bapak Ahmad Sarni kaliyan Ibu Jamiatun estu
sedados barokah manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Lan malih mbok menawi wonten saking keluarga Bapak Masarnya Ibu Jamiatun wonten kekiranganipun punapa kemawon arupi palenggahan pasegahan lan sedayanipun kawula minangka wakil saking keluarga Bapak Ahmad Sarni Ibu Jamiatun estu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Inggih sakjane anggenipun kawula sampun dangu sinaosa mekaten tetep wonten kekiranganipun sepindah malih kawula minangka wakil saking Bapak Ahmad Sarni Ibu Jamiatun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang malih sing baku kawula ing mriki supados nampi wontenipun pasrahipun Bapak Kepala Desa Bapak Suyanto kala wau kawula sepindah minangka wakil saking Bapak Ahmad Sarni Ibu Jamiatun kala wau saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Suyanto mewakili Bapak Suwanti Ibu Harmini sepindah ngaturaken salam taklim kagem Bapak Ahmad Sarni lan Ibu Jamiatun kanthi menika kawula minangka wakilipun kala jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kala wau panjenengan Bapak Kepala Desa Suyanto masyarakat ingkang putra saking Bapak Suwanti Ibu Harmini nggih menika panjenenganipun Mas Eko Seri Oktariawan kapasrahaken dening Bapak Kepala Desa Suyanto wonten mriki pramila kawula minangka wakilipun saking Bapak Ahmad Sarni Ibu Jamiatun kawula tampi kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi estu-estu dadosna keluarga dadosna putra-putri ingkang saleh-salehah saged sakinah mawaddah warahmah saged ayam tentrem bejo fidini wa dunya wal akhirah. Lan mbok menawi wonten ing masyarakat kerten mriki Mas Eko Ceri Oktariawan wonten ing Eko Ceri Oktariawan muga-muga saged krasan mriki insyaallah Pak Sarni nggih bimbing sae-saenipun kagem keluarga wonten masyarakat kerten. Lan menawi wonten ing dusun Belut menika tanggung jawabipun Bapak Suwanti kalian Ibu Harmini. Sepindah malih minangka wakilipun Bapak Ahmad Sarni Ibu Jamiatun kunjuk pengiring kemanten saking panjenenganipun Bapak Suwanti kalian Ibu Harmini nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun amargi panggenanipun boten saged luas Pak Suwanti nggih menika kanca jenengan saleh wonten ing samping menika nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun amargi tempatipun mboten menyekapi minangka wakil sing keluarga Bapak Ahmad Sarni Ibu Jamiatun saestu nyuwun pamit ingkang sak kathah-kathahipun. Lan malih kula wau saking Bapak Suyanto nyuwun pamit lan nyuwun pangestu insyaallah saking keluarga Bapak Sarni lan masyarakat ngriki Kerten saged ndongaaken mugi-mugi kondur panjang sedaya keluarga Bapak Suwanti Ibu Harmini sak sedherepipun sedaya saking dusun Kerten Teguhan Paron Ngawi tumuju wonten dusun Belut Semen estu-estu tansah manggih rahayu lujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Ingkang terakhir kula wau sing panjenengan Bapak Suyanto nyuwun temanten kekalih wonten dinten Ahad papurih nyuwanaken wonten dusun Belut wonten dalipun Bapak Suwanti Ibu Harmini insyaallah keluarga Bapak Sarni badhe nglaksanakaken mangkat dados panjalukipun saking keluarga Bapak Suwanti sing baku nyuwun doanipun mugi-mugi anggenipun pernikahanipun putrinipun Bapak Ahmad Sarni Bapak Retno Nur Hayati kalian Mas Iko Ceri Oktariawan putra sing Bapak Suwanti Ibu Harmini estu-estu dadosna keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah saged bejo fidini wa dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Terakhir sing kula mbok keken matur
ingkang kula sengah jalan wonten kawula pribadi nyuwun panuwun sak kathah-kathahipun wasana sing kawula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijang wijiling wicara kladur hangarap rono udaring pangandikan sing panjenenganipun Bapak Jadi minangka telang ngatur telang basa saking panjenenganipun Bapak Ahmad Sarjana Ibu Jamiatun Bapak Ibu sinadhahan ingkang tansah satu dermanten kunjuk para kadang saking paguyuban sinuwun barokah monggo kepareng nderekaken paring pasugatan ingkang angka kalih para paraga ingkang sampun kapiji hampir wujud ing tetemanten kakung siyaga ing gati sawega ing diri cucuk laku genya sowan ngarsa Prabu nganti putri Dumas ingkang sulistya ing warni yen cinandra tembang srampat bablas beksa sang suba manggala sang cucuk laku diajeng wahyu indah ahwari kadang syuting buka kaca rasa munggah ora apa-apa timbang suwek jareke lho sinuwun kula dherekaken kepareng Lukar busana keprabondang kasuk busana satya sinuwun pun kula ingkang kepareng dherekaken sinuwun monggo jegaring uta temanten sarimbit
Lir kadya sriuning mustikaning Tuban. Ana kaelokaning jaman kang tukul saka kawula praja ing kalenggan siang punika. Kaelokaning jaman kang tukul saka kawula praja ing kalenggan siang punika. Kang kebareng Lekar Busana kepraban Anggrasa Busana Satria Putra temanten sarimbit. Tata citaning kirap ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani ing ngarsa sung tuladha minangka tuladhaning lampahan ninci sang Subhamanggala sang kantang bareng sang cucuk laku sang Subhamanggala biat sing wahyu ida akar sang Subhamanggala Subhawas ngaraning sae manggala pangarsa mila nama boten mokal nggenya jumangkah suku sang Subhawanggala nut irana ming gending saking perkadang Revan ing madya mangun karsa putra temanten sarimbit kadhiraken tatarias temanten Eva Widing mijil saking ladan gerih tuturi handayani tutuntat sawurinira kabdi dalam kaputren pepetan putri Damas terang pati sawu jajar kang tansah sawega rumanggang ing karya dherekaken putra temanten manjing wonten madyaning sasana busana kepalan tukar busana kepraban Anggrasa busana Satria. Sekalian kadang-kadang saking Revansa campur sari ringkes iki rasan-rasan. Pripun? Mas penyanyi kon ngadeg ngono. Oh ngoten. Tenan. Nggih to, Mbak? Lho, nggih tenan lho. Lah nggih atake jenengan ki ambak. Takonono to, nggih to, Bu? Ndak, sah lho ya aku ora. Kur timbang rasan-rasan tak omongne pisan. Nggih to.
rumangsaku jan aku iso ra kaya esuk ki ya. Pripun? Nggih. Iso Berhadapan. geger ku dudul ibu-ibu kang kuwi. Ngetekok barangnya lho kuwi. Napa tekok napa? Mas Kresmo ki asli aku. Jenengan betot napa pripun aku. Bahaya Bu mungkin jenengan ketat. Bu. Bah rumangsaku. Ayo Dik, diterus Dik.